Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamlet gambare kauget-uget to. Oh iya iki ya kan masuk bintang tamu, tamu tak diundang iki. Nah. Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, ndokku semua ayo, Ndek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget, yo. Nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya, Mas, kali sing. Eka. Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. Wis tekan kene. Oh ya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ana. Lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Ya gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono. Aku ya mung nderek Mas. ora ketoke ngomong iki halus mlipir tektane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep. Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung, bajul ijo. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Tembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki aku ya genti melu pucet. Kok iso pucet? Lan nandangi sakmono kae kuwi ngendang karo nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho engko. Eka Mira sumber tak kon budal. Wis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jeneng Niken. Ancen kula kalih nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinara Pasir. Ha iya. Ben ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae, sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa, Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak, apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Pelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke, meke. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget.
Irunge mekrok. Dalang apa iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu mau jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, baik. Dites sik ora? Ora. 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 Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Ha iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo ayo, sing dites suarane kendang. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulai ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iyalah aku wedhus. Oke, Buktikan. Mas Gareng, Apa? joget. Oh, ya ora ke konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing bekso ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Yo! Nyokek Mas yo nyokek yo. Karo joget, Iya lho tangane kur loro kok iso malah joget kabeh. sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Bokonge diigolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Kluget. Bagus. Nganten bisa baline endah manis esemu. Yo! Liwat tembang kangen. Katresnanku. Joget kayo.
diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Isi madu. Nggih. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh kok mau. Iki lho kendangane yo apik. Suarane yo wah luar biasa. Aja ditonton casinge. Aja casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Ah jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora piye? Limat tembang kangen. Aku nipet tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah ngene ajar setruk. Nah ngono. Terus. Dadi nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Kok ajar setruk. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pak Sarmadi iki ngaturaken panuwun Pak Jun. Pau panjenengane tindak doten pondokan to. Wah goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Iya, sesuk didhuwurke. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lupa. Iya. Makasih Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawa. Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kuwabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wong iki. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus. Nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Itu sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prikul Pangeyon. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Lurojin nemo lurojin 66666. Simba. Tutke Mbah. Simba. Prigel. Balungane mok. Ayo mok. Simbak prigel pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak prigel. Iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jengat-jengat. Ayo nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. asmane Mas Dawa. Aku lali. Sarmidon. Pak Sarmidon nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe kowe jalan gondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina to Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Ndredeg lho mrene patung nganti ngene terus. Sipit piye? Dret.
Dak. Ngantuk jenengan. Kok ngantuk? Nah, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Bengi iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombak ing njaba nek Mbak Prigelayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untu iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh, ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Iki agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Ha iya. Lho kok la iya lagi. Nggih. Nggih. Mas Sering borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Priksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nah aku pancen tak luapkan apa enake nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngene ayo ngono ku mau. Ayo untune putih. Aku kok malah wedi to Pak Der Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Ben menutupi grogine Pak Samandiman. Sarmadi. Nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tujuh nggih. Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Der. Kowe kaene mangan batan kok. Ya Mbak yo. Dibawani mboten, Pak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, pun. Yo. Yo ndak? Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani yang akan susah ati longgoreng pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerak sekarang
samduran rare toan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubir-ubiran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak sekat bisik-bisik semayanan matri janji orep biarang sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Luar biasa. matur Mbah nuwun Pak De Nggih, matur mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih Amin amin ya Allah ya Rabbal benjing alamin. mayang teng pundi ya Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. tanggapan Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Pak Prigel. Nggih. karyane pengajar ana SMKI. oh ngaten nggih Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh, karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. jenengan sing mucal anu nggih gambar Nun, gambar kok saged? lho gambar napa pedalangan jenengan Pedalangan. oh pedalangan Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbak Porok sisan. Tukang sepeda kok. nggih sehat selalu nggih Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang Nggih, terima amin. kasih Pak De gareng Sama-sama. panjang umur nggih Amin sayangku. Ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. urung jumeneng. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Mbak Duet. Winong Nawangse. Sih. Ayo disepoti. Saiki genti Slendro. Ayo sepoti iki. Mau Slendro ya. Aku pokoke sarwati ra sepot. Ayo. Wong wis slendro ganti slendro. Momo cici. Buta-buta galak. Ora. Ngene, cici mo cici mo jiro lupat yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winong Nawangse ye hayang ke aku tak nggih bengok iso mak nut ngono ya Mas sira. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabtotomo. Ya. Kalau dok, kae lah nggih Bapak- pripun sugeng ngenjing bapakmu latih Pak Sarmadi Sugeng enjing Mbak Lintang Kairo. nggih lho pripun Mbak Lintang Kairo. krunguku mau cameo iki Pak De Malah rumah tahu lintang Kamerun. Mboten nu piyai ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku, ndak gumoh. Kenapa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu Mboten lho Pak jenengan niku kok wabeng sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Kayak ndek men rasamu piye kan? Apa niki Pak De? Kel pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya
ngoten niku, Pak. Kan ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. Anu Pak Radi ndredeg, soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Kula ya randang entuk nik nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Dadi menawi Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul nalika sematep jenengan tasih kecil. Peh jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok wis sowan. Rupane kaya jero sado. Kene putih kene abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame separuh. Nah, kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. Song and you singing. Lho piye maksudnya iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. EJ, heeh. Apa, Nduk? Lagune, Nduk. Apa, Nduk? Kedah slendrun apa pelok angka? Pelok boleh, Mbak Lintang, boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman lek kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Heh? Sing ngelingke kowe iki sing golek lagu. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku Dan semangat to panjenengan, Pak. astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Niku Soalnya- ketawise darahe pun tuwinggi sore ini wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Sing Enggak, Lek. Iya, Nduk, Nduk. Selera kuat tak, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggalkan tresnan. Tresnan. Mumpung panduse urip. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem aku. Engko bengi anak Winong. Oh, yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, Iki alhamdulillah. raine kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Winong Mbak Lintang. Nggih. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All Artis itu berarti All semua dong, Pak. Hah? All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star Bintang tamu. tamu. Ayo kuwi anu Eka melu sisan ka. Boh, kalih kasisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki Ayo bangsa Mbak Ika. bangsa dini iki ben nyawang wae, ben. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok. Mbak Ayo. Prigel, Mbak Kumpul. Niken. Mbah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Gareng. Sampun. Mbak Niken, Mbak Niken. di mana di kau? Tes angkat Oh, Mas. ya sih. Nah, Oke. angkat tes. Angkat. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Apa? Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Nggih. Bayu mesti. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon.